saestu apik. Sehat, Gong? Alhamdulillah, paringi sehat, Tru. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah wae ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kowe mbiyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 wis metu. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek ya ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, Apa? 300 ping 3. 100. 100 ping 2 1800. Terus 4.483 dibagi 3.484. Cek, ayo cek. Angel, Gong. Wis jangan ana ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso, wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah iki penting. Lho kaya piyai-piyai kene iki lho. Nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan. Lho, iso. Oh, Ana mung gawe dayunge iso. lho. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore. Nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan Perguruan tinggi. mati boloro malah ngregas. Maksudnya kita perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. ITS perguruan tinggi fakultas apa? Lho, Ane anak-anak kok talep-taleboke teh anu teknologi ora cocok. ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum, Pak. Oh, ya syukur. Jo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit. Nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, Ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. aku tekan wasit. Kuwi ora hukum to. Lah iya. Hukum garis, hakim garis. Heeh. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, Ora pas. kuwi ahli apa utawa metafisika? Ngene. Ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metal fisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk iki aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus apa? Njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek. Nang Polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang kuyoe ra diterke kok. Oh,
Anakku nang polsek nguyuh diterke. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kowe iki dikawal ora ora ditutke dilindhungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget rumangsaku iki. Omongan karo kowe iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki mbutuhke ilmu. Lho, aku punya ilmu kedegdayaan. Ora ilmu kedegdayaan nggo mecandasmu iki piye? Reng sabar, reng sabar. Kemut-kemut sirahku, Truk. Mungsu wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, ora IPA. Yo wis iso maca. Wis akrab karo Iwan e. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Kuwi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Aku iki pelajaran maca SD lho. Aku anggap Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku lho. Aku kepethuk ya mlemblesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe teng jandasmu. Mangkel kan. Oh, jelek ya aku omong karo cah siji iki goblok banget. Sasa ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, fakmu, fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nenonen, naneno nano. Sriuning mesti kedupen. Nah, nek gending cah pinter iki. Terus lapu tresna lan sebaya makti. Rene-rene bebaran kuwi dadi kethuk Sriuning dodol kethuk anu pelok-pelok coba pelok. Oke, aku nek sendro pancen ora kasih ngapal. Oh iya. Oke, ayo nantang pelok kowe. Mingkar mingkuring ukara pangkur apa ya Semarangan pinter terus ke akarena rono karena sidane karena ayo marti siwi sinaur sinawung ora nyaur ayo resmi nang kijing gembleki ndasmu wis rasa aku kaya apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk wis ora ngerti ngelmu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama wis bedhe ana aku melarat akhir biyen iki lagune sapa ora perkara aku melarat kan biyen wis sabar apa ora bener terus paramet iya nya buyernya jelaka gara-gara pisane kok marai buyer ndase aku melarat karena judi mula lereno wis domongi ta kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran ambiar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama
Ada Mbak Dukun. Ngendi? Kusiki. Sedang ngobati pasiennya. Alam. Wah, pinter. Aku namanya lagu kaya ngono iki. Wis sak mestine ati iki nalo. Didi Kempot. Anu, Didi Kempot. Didi Kempot. Edian aneh lagu modern pancen iso kowe. Karangane Didi Kempot. Aku tak bedheki lagu modern nganti iso. Aku nyembah kowe. Sapa sing aran? Burung kakak tua. Tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngono malah gaya kok. Ha. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis sapa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyinden ora? Ora caturan, ora nyinden nyoben, ora caturan. Ora omongan. Kowe nek takon iki sing apik le mangsulan reng, aku takon apik-apik bojomu wis ora nyinden kok. Ora. Terus. Nek tak ngerti bojone iki bareng nyinden urung. Sak tanggaku ya. Antil lho kowe. Ngopo to? Ame cewek bojone gareng kan celat. Nek nyinden iki lucu. Cicit aku ngerekam lho, Reng. Kene kok banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu. Monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu iki? Aku ya apa? Oh, aku kacamata ta. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ora jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan nika jaran. Kena tanggung ngandrong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi. Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Oh. Nggih napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambo wae apa iki aku? Tak kira nek digubet ula sawa. Ha ta. Ngedan ora. Matur sembah nuwun, Mbak Ika Suhesti. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor siji. Ika utawa Eka? Ah iya. Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika. Ning ngundang aja bola-bali. Ika. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo terus nendi? Ketoprakan. Ya, pengundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ah iya, ora apa-apa ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kena kanten. Kudu nganggo pikiran ora mewaton blabber-blabber. Ayo Tatin gak jumeneng, cekak-cekak ndak waktune ngoyak. Ayo, apa? Sik kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Ki ana dite iki aja kuwatir. Sios. Karo mendut. Aja. Lain apa? Ra iso aku critane lara mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek lara mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok kowe. Ha to, ngarani wong sapenake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang ngene cah goblok. Nek lara mendut niku dadak udut barang. Nggak rasa udut. Sok wae udut. Ha iya.
Ya. Anu wae sak karepmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gecek-geceket ora. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngapa kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah apa ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane. Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lho, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngapa? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yu. Heeh, warga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Sabar, engko sik keprake kesampar. Oyak-oyakane sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok. Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Sak karepe. Amul pendek. Amul pendek. Ngene ya yu. Piye? Aku ki Ngapa ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngapa? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye to? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku iso tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbakyuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek Menurut apa? silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrahe rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone resik banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedelo-sedelo raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Engko dagelane metu ya wae. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Camplok aku tresno Ora saya dak sedelo wae yo. Aku tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sokap teni Nopo ora ngono kuwi to. sedelo wae yo.
Mbok neh yo. Ngapa? Pisan kas yo. Ngapa? Harus dikampar. Delok ketoprak iki rasa krek to meneng wae. Wis mulai gandrung. Amulat sira Mas. Matamu. Kandhane ora usah nganggo ngono-ngono barang kok malah. Takku watra sanding ati. Kentok kok ora ngono kuwi to, kan mbak Yuni kok ya kaya ngono lho. Ngono kuwi. Langsung sikap bae to. Nek delok ketoprak iki ora braok kaya ngono kuwi. Ngandel tenan ya. Bengok-bengok ora. Melu gemes ya aku. Ngandel tenan ya. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi. Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijiki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelen ngono? Tukokno salep, nggo salepono ya yo. Rasudi. Aduh. Apa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Oh nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gong. Rasa melu niku wis Rawat banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Niyem. Ya ye. Timbang ono katresnaku. Ngopo Gong? Sing gandrung gento sing nafsu aku wae. Iki ngopol. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nang ngono kuwi tata aku ki ra sudi senengane kowe kok. Dadi Sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk-antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasa nek aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Ning apa suka butuhe rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan sa kadep netro. Ora ono kuwi ta, aku ora yo nek ngene iki ya aku ora seneng, aku ora seneng lho. Oh, gentone goblok. Dinar ya usata. Ora sah sithik. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo
timbangane ngono lho. Nek aku ora sudi seneng karo kowe, wong aku ora seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, tok. Aku ki ora edan. Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. Arep bukteke. Ra sudi. Yo nang mburi sedela. Apa? Ngombe kopi. Gas. Gelem ya yu? Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? Mumpung aku sih duwe sabar lho yu. Terus ngopo nek ora sabar? Aku di para kowe. Ora. Kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal, gaweane Iya. ngecu. Mulane aku iki begal ngecu nek dadi aku ora seneng karo kowe. Mula aku pengen ngecu karo kowe. Ngecu ndasmu kuwi. Wah kasar. Ora ketoprak wis dadi ora. Toprak dadi yo. Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sis, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe melu-melu ngapa ora sampe ngomong? Ya mayang to. Pak kekep tenan nek mos aku. Ayo kekep wong loro. Bapak Sura bangsat. Ya pancen kuwi bangsat. Kelapa. Ngapa ngapa arep ngapa? Tak bandem sandal tenan lho kowe. Oh. Iki nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3. Wong wedok mung mlaku ijen tanpa roak. Aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek ming kowe wong wedok endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. Saiki kowe gelem ora? Ngadeni ora aku. Aku ora tresno karo kowe ya ta. Ya ora gelem tak rudot mari. Ora tekan tanganmu dhuwur. Tanganmu nang dhuwur ra. Goblok. Lah kok nek aku nang ngisor ya salah meneh. Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. Iki lho, sing tangan iki. Ya aja sing iki. Tangan sisine ya ono. Pondasmu. Dasmu kuwi. Ayo. Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek ora kowe dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. Wis dicekel tangan sing iki mau kuwi siki. Sidane. Engko kuwi tak cekel kowe tak dhuwur. Nek tangane bapak iki wae. Oh, aja. Gelem ya yu? Mah. Gelem ya? Ora sudi. Tak rudopani basa yu. Tarik terus. Terus. Stop. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu Wedangan wong loro. Pun, Pak. Kowe pengen tak antel wae. wah kejem tenan iki cemluke. Kejem tenan ya, mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Lah nek Tarik meneh. tarik. Tak antel lho. Iki wis rampung gelu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut rak kaya brahala mungsuh kae brahala. Kentul. Apa? Kentul-kentul apa? Lho maksudnya awak lemu iki nek tiba ora bluk ngono mung tung ku sing kene klimpang kene tung. Nabrak paku Kaya mandi bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Ha iya. Oh beres ah wong iki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Iki tanganku lara tenan lho mung dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Dit ya. Heeh. Pijet ya paling gak ki wong siji 500 Diklip iki lho. Ya Wah, klip dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nah, nek kula bukake. Rasa aku wae. Ausale coba kuku kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat.
Bar go ngukur-ngukur. Waduh, angel ra. Ora iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Wis senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Dadi buka Ya dhewe. nalon ya. Stagenan ya. Duit tok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu ben kompak. Nggih, matur Iki suwun. alat janis rampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah kok. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya, kene Bro. Iya. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jeneng kebutuhan tobong 350. Wis bedhek. Lah piye? Nyo. Besok main meneh ya teko ngruput. Nggih. Sesuk dapukmu watu. Nyo, kowe sesuk main meneh teko ngruput. Sesuk bintange men liyane. Iya. Kowe dapukmu wit kambil. Ah iya. Kok dadi kowe wani ndumuk kene ku? Wani pira kowe, ha? Kapok ora kejar kok kae tetep kena e. Lah untung aku nggo bathok nek ora nggo bathok ya. apa. Kabeh kene. Wis. Endi mau 100? Aku anggepe kok kabeh. Lah kowe wis ndumuk aku lho. Pun nggih. Ya wis ana ana. Enggak dadi masalah. 100. Wis ora wah. Gelut ora apa-apa aku. Nya tadi enggak rewel wae tak tambahi 100 mung kedemoke kok 100. Demok kae ya wong 200 aku tak demok. Nah ya. ndake apa? Pak, Kowe ngapa ekle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ora sudi. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok ana. Rumangsa. Banjur penak wae. Truk.